Satu teman request dari rekan-rekan semuanya. Ada Lewong bareng C, SD. Huh, huh, huh. Joget sih, jare gedruk kene. Joget. Loh ayo. Ayo, lah, kesel. Samang sing joget. Oh, Putih sing nyanyi. Ngono. Ayo. Nah. Gendong, Mbah. Oh. Aku yo gelem. Ora gelem tenan ki, Mas. Sing dadi gedruke ora. Ora sido. Ora sido. Ora usah digedruke ya. Dangdut. Oh, di dangdut kowe. Oh ya. Sabda langsung dangdut ayo. Siap-siap se ben ora kadoan. Nah, salto, arep salto. Iya. Kene ya. Piye gayane kene? Ayo. Aku tak melok-melok sampean iki lho. Siap ya? Oke. Sikile maju siji. Iya.
Ya. Nah. Sing mburi kono, madhep rono. Yo, Madhep rono. madhep rono. Madhep rono. Nah. Nah, jengking sithik. Oh. Jengking sithik. Ya, sekop-sekop ya. Oh. Sekop, sekop, sekop. Sekop, sekop, sekop. Sekop, sekop, sekop. Lah, nyah, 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 nyah. Apik tenan. Ah, cah pinter tak sangoni le, nyah, nyah, nyah. Nah ya. Wes ya, dangdut ya, ngono mau ya. Ngono mau ya jogete ya. Oke. Sabtu Oke, terima kasih tos dulu. Makasih ya sayang ya, kembali. Oke. Aduh, aduh. Kesel bos. Ombe. Jaluk ombe. Mimi deh. Oke. Mie dhewe, Mau Mbak. minum? Mie mbah. Oke. Mimi. Iki lho, Mbok deh. Nah, Mimi gunake kuwi sik. Oh lah. Oke. Oke, hadirnya ada dua buah tembang bareng Lia Palupi. Nah, sangat menghibur sekali di siang sore hari ini.